Kiu kiu. Duh, brengsek sih kok mari kobongan ah. Menisan golek ilmu sihir kono lho. Ya ampun, umurku wis 8 tahun. Aku kudu woro-woro iki. Oh my god. Selamat pagi guys. Ada yang bisa dibanting? Kono tak banting, teko-teko kok kate banting. Payo kereng meneh kaya Kak Ros dungaren ora totol. Gakmu taku, opo-o? Yo gak apa-apa tak kira kate ngekeki aku surprise. Loh, lah kok ero arek iki rek? Aku lo saiki ulang tahun. Wis seru. Duh, keceplosan. Loh, ero kok endi? Anu tukono pecel lagi Ndek Siti wetengku jan lawe. Waduh, aneh marah-marah luwe. Ake kondang cepetan. Iya, ya tak tukokno. Lah kon kate nandi ngalor iku? Loh ya apa sih obor-obor iki? Jare aku dikongkon tuku pecel. Siti ku ndek kedol kono lho, lapo liwat kono? Oh iya, saya lupa. Biasa faktor pikiran. Gemek situ iki jare kate kei kejutan tapi kok gak teko-teko. Arek iki digaekno kue tar teko mie ae, dadine kue tar mie. Tak nang emak wis. Waduh, onde-onde teko maneh. Mbak, lapo ya sampe niku? Ora lapo-lapo. Lapo sih ana aku kok modele menghindar ngono? Wedi sawanen aku. Dipikir aku demit lah sampe niku kate nandi? Anu, kate ngising. Kate ngising kok ndek ngarep, kate ngising ndek tengah embong ah. Yo yo, ambek ndelok wong liwat. Apa ndek kresek iku? Aduh, takon ae gemek iki. Iki harta karun. Mosok alam ngene ana harta karun. Lah buktine iki ana emas. Emas masalah lah Wis mulya awakmu teko ndi sih? Tekok tuku pecel ndek Siti lah kok tutup Wong Siti ancen lunga. Lunga kaji? Lunga minggat kok. Halah ya wis tak mulai. Aduh, balik maneh rek. Aku ulang tahun, Mbak, gak sampean ucapno ah. Ya wis, ha pedes. Halah karepmu, mulai ae timbang emosi. Akhire ngalih. Mak. Ya apa kuwi ne ono ah? Kano digaekno mie ae lho wis. Gak elek aku ini teko mie ku. Wis salah, kreasi kuwi gak tau gagal. Gak tau gagal apa gak tau berhasil. Gak tau gagal ginjal. Wis tak gawe kuwene. Widih, kanca gendengku teko rek. Mari arek makan. Apa? Jan gak betah belas. Loh, apa Ngene lho. Kan aku jurusan pertanian. Ya aku males ae sih. Lah terus masalahnya ku apa? Ya iku masalahe, aku males. Ya berarti salah awakmu, kudu jurusane. Pertanian bagian apa sih? Bagian kompres. Keren, Gramasona. Grama sonron up kok. Aku ya pengin kuliah jurusan ilmu hitam ngono gano ah. Sapa ngerti lulus langsung sakti SIH, sarjana ilmu hitam. Menisan golek ilmu sihir kono lho. Waduh, muelo arek. Wis kok gawe nomi arekku. Selak teko. Iya ya, mari kita gawe. Iki gawe apa sih? Kayak bocil kematianku lo ulang tahun. Walah, enggak ya wis kok tak hiasi. Kiu kiu. Teko ndi kon? Tuku pecel lah kok tutup. Aja metu omah, Cak. Apa oi? Wedi kata dibeleh wayahe kurbanan. Oh, anjene. Sampeyan gak ngekeki aku ucapan tah? Selamat pagi. Waduh, jan ora ngerti kabeh wong-wong iki. Lah carane ucapan. Boh, Lah sajane iki sapa sih sing salah?
Kilo wis dadi mini. Ayo wis ditoto sapi. Gak tuku lele ta? Kilonya. Ayo. Gak kurang gede tali ini. Lah apa wong mang sakjane aku kate gawe obor kok. Niat ulang tahun tak takbiran. Loh, gak dodol ayu. Ora prei, teh Joko tahu maneh akon. Mesti mikir elek. Wong ancen raimu elek ngono kok. Sopo bane rame-rame iku? Arek-arek iku lho, mlebu. Waduh, wis mulih areke. Duh. Brengos Riko mari kobongan ah. Mari semiran, Bro, biasa stile. Kok semir ah jembote iku? Tak pilok. Wong kok nemen. Wis mari arek magang. Betah apa ora? Lah wasno teko ora iki betah ta gak? Rupane sih ora. Nah, wong wis ngerti lek gak betah ngono kok. Wong jenenge kuliah iku ya ana penake ana gake. Alah, wong sing ngongkon aku kuliah iku lho ya sampean. Aku kan asline wegah kuliah. Aduh, aku wis kuliah. Kilonya. Delon kuwi wis tadi. Biyo, lah kuwe bentuke koyo ngene iki lho gak wedi ta? Halah gak apa-apa penting gak sawanen sing penting ku eprote. Oi, isik. Duh, arek teko rek. Sumpeten. Wah, mlebu wong. Selamat ulang tahun, Bolo. Anjay, selamat ulang tahun, Bala. Waduh, terhura aku. Tapi iki liline gak kurang gede ah. Wis talah, apa perlu tak jokono kompor? Wis cepetan ndonga. Suwe men sih. Gak keturun hari iki. Amin. Widih, piro saiki umurmu? 8 tahun wis tuwek. 8 tahun ae wis tuwek jare laku iki apa? Berhala. Ndonga apa sih ku mang kok suwe men? Ya uwake, pingin soge, pingin ayu, pingin seluruh isi dunia. Endi kadone, Mbak? Jaluk kado apa? Njaluk helikopter, motor, sepeda listrik. Stop. Kon niat ngerampok apa njaluk kado? Jaluk helikopter. Helikukuk kan tak tukokno kan. Iki sapa sih sing gawe kue bentuke kok kaya wong kate sekarat ngene? Supri. Mangkane kok elek. Kini meneng ae kenerek. Wis panganan kuene tak dungano pinter lek sekolah. Aja dungakno aku pinter tok, dungakno aku dadi ratu Velocity. Kumat. Arek kok Velocity ae. Mbok, kon iku lho, sesuk arek pelo. Aku iki pingin dadi seleb TikTok. Wis karepmu. He, Velocity ku iso ngarai tubuh sehat. Dutak, dutak. Iki lho, ha. Widih, yo ngene ta jenenge Supri ganteng, ngekeki kado. Lah lapo, tukono sego goreng Dek Yanto kidul kono lho. Oh, anjane bapak retro iki, tak kira ngekeki aku kado. Waduh, takon ae gembek iki. Iki hamput men ya. Selamat pagi guys, ada bisa ya. Wah, ndak payah aku anu di dhisik sih. Iki lho wis dadi mini. Ayo ditoto wis ya, Pi. Katuku lilin ta. Oh iya. Tak. Ci. Ro.